soake dawuh. Iki awake dhewe sowan komplit kanca-kanca sanggar seni Astabrata iya. Saka Jalan Masrin Gandung Kidul Kadipaten Nganjuk iya. Sowan uga iki disumbutke pisan ternyatane uga disiarkan langsung live streaming. Channel YouTube kanca-kanca ya kuwi Astabrata Media. Mangkono ya, Mak. Sing kepareng ndongake sing wis disunatake ora mung penonton undangan tamu undangan lan para sutresna budaya sing rawuh ana ing bengi iki ya. Nanging uga penonton-penonton pengikut setiane awake dhewe, pengikut setiane kanca-kanca Astabrata sing kepareng mirsani ana YouTube uga ndongake kan bengi iki wis kasendadan ditetapake. Iya Mak, iya stokake dawuh. Menyelam sambil minum air iki ana layang utawa namala kang akeh banget urung pesan-pesan WhatsApp yang masuk. Mangkono ya, Mak. Iya. Tuladane iki saking kula ingkang gadah damel Bapak Iru Kang Sarto Ibu Eki. Iya. Kangge ngergengaken swasana ya acara ibuan kula nyuwun sinom rujak jeruk nyuwun dipun balani. Iya. Meneh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Pak Dalang. Ya tim Linmas Balung Gebang nyuwun gending Joko Melarat kalih bojo loro. Ya. Mugi-mugi Pak Dalang dipun paringi kesehatan lan kelancaran sukses. Pak Bayan Heru tim Linmas Balung Gebang nyuwun sepuntening ngangkata. Ya. Mugi-mugi banting wedhus lancar gitu. Nah, ya, matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ana meneh Mas Akbar kula Sutresna Budaya. Nami kula Pak Sutresna saking Brebes nyuwun lagu Perahu Layar kalian Pepiling. Ya. Ana meneh sing ana WhatsApp diwaca pisan. Ya. Iki sok Ibu Lajar uga nyuwun. Ana permintaan lagu iki mau ya kuwi Sesideman kuwi ya. Ana meneh iki sing saka FMA nyuwun kena Budro ya. Selamat malam Mas Akbar dereken sale wayang kulit Astabrata Temanggung selalu monitor. Salam kagem FMA fan militan Astabrata. Salam buat penggemar wayang kulit. Semoga semuanya diberi kesuksesan saking Jabrik Wahyu. Ya. Sugeng dalu Pak Dalang mugi-mugi pinaringan kesehatan rezeki barokah. Kula saking Polsek Gundang ya badhe nyuwun gending podang kuning. Ya. Babin Kamtibnas Rudiawan Sarjana Hukum. Ya. Sugeng dalu Mas Akbar ana meneh iki mugi-mugi pagelaran dalu menika lancar ngantos lancar kayon menawi keparing lagu Langgam Ngimpi dipun bawani. Lagu menika kagem sedaya keluarga besar FMA ugi pamirsa sedayanipun matur suwun. Saking kula Ibu Suharmi Azadipo. Iya Pak. Dipinangkani sithik bawa sithik ya Mak. Ya. Ya iki sadurunge ngunggahne Mas Gareng Pacitan. Ya sak langgam dhisik ya. Anu iki golekake pangapura karo sok Ibu Rajat ya. Iki sekawit kan bintang tamune loro Mas Gareng Pacitan karo Bayuku Rigel Pangayu Anjarning ya. Nanging nyuwun jago pangapura sing banget sing gedhe ya. Mbak Rigel mau jane wis budal no ya. Budal ana lokasi ning ana ing perjalanan durung tekan lokasi entuk kabar lewat manajemen bahwa bionya Mbak Rigel Pangayu Anjarning dikabarkan masuk ana ing rumah sakit. Ngono ya, Mam. Dadi disuwunke pangapura ora iso kepareng rawuh ya ora dadi boyo pengopo wong ya awak ora mesin. Lah iya, aja to kok bintang tamu, kanca-kanca sing tumbang siji mbok siji wis ana wingi. Ya, tenan. Astabrata, wingi Mas Tiar ora mangkat. Wis mari. Kurang leh topo kita enak. Iya, wis ora dadi boyo pengopo, wis muga-muga ndongake kabeh seniman Kang Sarto ndongake wabil khusus kanca-kanca Astabrata pinaringan sehat kabeh. Amin. Ya, ya sesideman sik ya nok nggo pambuka. Ya, dipun bawani Mas Heru. Ya,
Dawane nek ora kleru Dandang Gula. Ya, karya besar Ki Haji Sukron Suwondo saka Kota Patria Blitar. Heeh, heeh. Maka Mas Heru, ya. Wiwitane handerek sang pake priya bagus kang olah budaya sowan menyang kutha gedhe Tembang menika nggih kula kintunaken kula aturaken dumateng para sutresna budaya ingkang hadir wonten TKP pada malam hari ini. Iya, mugi-mugi saged meranani ing penggalih. Iya, sinambi lelekan tirakatan bareng-bareng. Heeh, nyuwunana purbaning Gusti. Mangga dipun lajengaken Mas Her. Bandara Troska yung yon selendang kuning kang saking wukir swara kurang pramana ning wasis ngrung-rum Lajeng angrurum marang bendara Sulistya pijer ngincangake alis persiapan Dik Sinta Widya Panupi kalih jumeneng pelan-pelan. Ayo Mas Her. terus tresno sesideman Mangga. Luwih becik patenono timbang papisan Yatang selestia tak rewangi samudana marang kulawarga garwalan roh putra libat kinca
Lajeng urip ana kutha gedhe kowe tak tukoke paksa apa bae nadyan sasideman mesti tak wujudke ugi katur ingkang memonitor lumantar channel YouTube Asta Brata Media. Wilujeng mirsani, wilujeng midhangetaken pagelaran dalu sak mangke. Iya. Yo. luwe becik patenana timbang papisahan selestia wangi samudyan marang kula warga bermolan putra liwat kencange alismu serius waktu aku isin mampu ngadeni selamu monggo kawe bocah gunung senadyan bocah gunung kategan riko jiwa raga kokok kurang tahun mantan mambrong roboh nyarep Telaski Dik Sinta. Ya. urip ana kutha gedhe kowe tak tukoke Wis katur langgam sesideman minangka salam pambuka. Uga tak aturke kanca-kanca sing selalu mendukung setia Asta Brata ya kuwi kang tergabung dalam organisasi FMA Fan Militan Asta Brata yang memonitor